And now for some laughter with an original joke written by Supreme Master Ching Hai, entitled Team Report. It is told in Javanese. Ibu lan anake wadon lagi nonton Supreme Master TV. Lan meniko, Supreme Master Television ngelaporaken tim bantuan bencana Asosiasi Internasional Moho Guru Ching Hai saking lapangan. Anak, apa tim kui biasane ning langit, Bu?